negari roto kula adine dhewe utari nami kula pun mikeng salindri sing penting aku iso metu karo dirimu. Kowe kuwi disawang saka kaduan Demes, disawang saka cedak pantes, wiwit pucuk rambut nganti jempol suku, sabar pisan ora mau getek sirine. Rambut kembang bakung, marake ati bingung, mripat damar kangenan muke rasa kasmaran, lambene manggis karengan yen pinuju meso nganggo jiwat, payudara wongok ning katok marake sesek. Kok ngono kuwi apa yo aku bingung ya. Megegek ugek sadulita hemel lae ndara kula Raden Arjuna kula sawang jengandika ketingal bingung kaya dene wong kang linglung. Enten napa Gus? Keparenga paring dawuh dumateng Kang abdi kula pun Semar Badranaya. Semar niki tinitah dadi pamong ken momong satriya ingkang hambek budi luhur. Kula ugi jinejer dadi batur kang surasane pangembating pitutur. Sinten ngertos tutur kula, sembur kula saged ngudari reruwet madangaken pepeteng handika Ndara Arjuna. Suwawi kula aturi paring dawuh Ndara. Kakang Semar Badranaya Kakang. Ya mung Kakang Semar kang bisa dadi obor pepadang tumrap jagate Janaka. Kakang Semar nandes sajroning atiku nalikane Janaka ngambah alam pangimpen. Kakang Semar jenengan bingung mung perkara ngimpi Gus. Iya Kyai Semar. Lagek Ndara Arjuna nyupena napa ndika Ndara Janaka ngimpi menapa? Kyai Semar ana sajroning alam pangimpen Janaka kaya mangku wujuding rembulan. Saya sangsayaning suwe rembulan mau kaya dene seratan dewa negari. Lamun ta kawaca ana seratane ana tulisane ya kuwi wujuding wahyu katentreman uga sinebut wahyuning toh jali. Kyai Semar banjur iki kira-kira mujudake sasmita apa tumrap Janaka Kakang Semar? Lae
Semare koten prayetno semurire eko ambale titiani kantayani ong Trisunya Purnama sasi gilar semedining tengahing latahar milangono lintang bima sekti Gusti kula Ndara Janaka. Gusti kula Ndara Janaka wajib ngunjukaken raos syukur dhateng Gusti ingkang murbeng jagat. Awit menapa? Awit boten sadengah titah. Awit boten sadengah titah boten sabenta jalma ingkang saged nyupena utawi ngimpi mangku wujudipun rembulan kala mau Gus. Lah banjur rembulan kang tak pangku. Rembulan kang tak pangku mau mengku werdi apa Kyai Semar Badranaya Ndara? Rembulan niku sasmitaning kamulyan lan kanugrahan. Rembulan kadi dene seratan Dewa Nagari menawi diwaca menawi kawaos wonten seratanipun inggih menika wahyuning katentreman utawi wahyuning toh jali. Cekak cukupe Den, cekak cukupe. Cekak cukupe ing ripalenggahan sakmangke Jawata utawi para dewa badhe ngandhataken wujudipun kanugrahan inggih menika ingkang winastan wahyu katentreman utawi wahyu toh jali. Toh niku tegese pangorbanan jali niku saka tembung jalu ingkang mengku werdi putra. Sapa wae sing kecondhokan wujudipun wahyu toh jali menika ing benjang tedhak turunipun badhe dados ratu ingkang gedhe pangaribawanipun ning inggih niku mau Den kedah dipun totohi langkung rumiyin. Lah banjur sranane kepriye Kyai Semar? Dalan ngendi kang kudu ndak tempuh Kyai? Ngaten nggih Gus. Ibarate gelas arep diiseni banyu. Gelase niku kudu resik dhisik, kula baleni. Ibarate gelas arep diiseni banyu, gelase niku kudu resik dhisik. Sami yen to menungso badhe kecondhokan kanugrahan, menungso arep kecondhokan wahyu, menungso arep kecondhokan wujudipun pulunging Jawata. Niku atine kudu resik dhisik. Luar saking dedosan ingkang sinandang. Luar saka dedosan kuwi mau lire kepriye Kyai Semar Badranaya? Ngaten nggih Gus. Tumrap Semar Badranaya titah gesang wong urip ana ing alam padang niku duweni dedosan rong perangan. Siji dosa karo sing gawe urip, loro duwe dosa karo alam. Menawi menungso duwe dosa kalih sing gawe jagat niku penak sing dadi etung-etungane Den. Senadyan to pitung gunung tumpuk undung dosa ndika Ndara Janaka nanging kalamun tok nyuwun pangapura kanthi tumemen mesti bakale diparingi pangapura. Merga Gusti niku Maha Pangapura. Sing jenenge Maha niku sak nginggile linuwih. Manungsa kagungan dosa karo alam, manungsa duweni keluputan kalian alam. Yen menungso duwe dosa karo alam ora gelem nyuwun ngapura karo alam tan
lan murunga dadi titah sing apes suket godhong nyrimpeti laku krikil watu nyandungi laku niku tenan Den. Lah banjur dosa karo alam kuwi jlentreh kepriye Kyai Semar ngaten nggih Gus. Ndika Ndara Arjuna mesti mboten krasa. Wiwit panjenengan Raden Arjuna lair cenger wonten alam padang niku sampeyan ora dhewe, sampeyan ora ijen. Ning Gusti niku paring kanca. Wujute anasir patang perkara, bumi, geni, banyu, klawan angin. Sing ngancani ndika sarinane sawengine. Nggih niku sing nyengkuyung gegayuhan jengandika, ning nggih niku sing malang-malangi gegayuhan sampean. Monggo to sakniki belajar srawung kalih alam. Srawung karo bumi iki kepiye? Srawung karo geni iki piye? Srawung karo banyu, srawung karo angin iki kepiye? Nglebur dosa. Kula tak takon kalih Ndara Janaka. Sampeyan napa tau? Sampeyan napa tau ngelengke wanci? Nglonggarke wektu mboten ketang sak menit 2 menit. Nyuwun ngapura karo bumi, nyuwun ngapura karo geni, karo banyu, karo angin. Pun nate dereng. Caritaning satriya lenuwe kang maradi mring kautaman tan pegat mring pangestine waduh Kyai Semar babar pisan Arjuna durung nate nglakoni apa kang kudu, apa kang jeneng sira Kyai Semar andharake njaluk ngapura kelawan anasir patang perkara. Lah mila niku Ndara. Monggo sakniki Raden Arjuna kula dherekaken. Menyang endi Kyai Semar? Tumuju wonten lengkehing Gunung Tidar. Jengandika Raden Arjuna kula aturi maladi hening dhateng mriku. Sinten ngertos kanthi sedya kang becik, kanthi niat sing apik, para dewa badhe ngandhapaken kanugrahan, wahyu katentreman, wahyu toh jali dumateng jengandika Ndara Raden Dananjaya. Iya, aku banget condong kang sarta rumajeng marang keparenge Kyai Semar Badranaya. Monggo lon-lonan lumampah Den. Paduka lambari tekad satriya tanah Jawa. Mugi-mugi kanugrahan wahyu toh jali, wahyu ning katentreman saged anyembuh kamulyan lan katentremaning negari Ngamarta sumrambahipun katentremanipun para bebrayan agung Gus.
iku saknyatane kunjung seret winangkung mongkemong leluri rimemong muni rimemong dirangkung merasakan Bom ilahing sekaring dawana langgeng lamun ora sisip ing pamawas iki kaya praptaning putra ulun ratu ing negara Tunggul Malaya bocah bagus bocah sigit si Dewa Srani lakar kaluhuran sabda paduka Hyang Adi Pukulun sembah pangabekti kula mugi konjuka Rama Pukulun Manikmaya. Iya ya nggih bocah bagus Dewa Srani. Wis ulun tampa ora liwat pangestuku tumrapa marang jeneng kita Dewa Srani. Nun inggih. Paring pangestu saking Kanjeng Rama kula tampi ngasta kekalih dadosa jimat paripe. Dewa Srani njanur gunung Kadingaren jeneng kita kulup Dewa Srani prapta ana ing kahyangan Suralaya sajak ana undraning perkara mara coba sajarwa Rama Pukulun waleh-waleh menapa cetha ngegla ingkang tanpa warana jagat sampun nyekseni umat sampun ngakoni mbok bilih kula menika putra paduka ingkang sakmangke jumeneng Nalendra mapan wonten ing negari Tunggul Malaya kamangka sipating Nalendra menika saged anyakra mati ambau denda kebak ing kawibawan sumunar ingkang dados pangaribawanipun menawi kedah angregem wujudipun wahyuning ratu utawi wujudipun kanugrahan Kanjeng Rama kamangka kabar ingkang sampun sumebar pawarta ingkang sampun warata ngandharaken mbok bilih ing ripalenggahan sakmangke Jawata badhe nurunaken kanugrahan wujudipun wahyuning Kanarendran ingkang nama Wahyu Katentreman utawi Wahyu Tohjali nuwun sewu Rama Pukulun menawi Dewa Srani nggayuh Wahyu Katentreman menawi Dewa Srani nggayuh wujudipun Wahyu Tohjali kok nganti ora kelakon kok nganti boten kasembadan kinten-kinten ingkang lingsem ingkang isin namung Dewa Srani menapa tiyang sepuhipun inggih badhe kewirangan kagyat ore sangabirangu ore nanggul ginempit kempit doh sangaret maning bawana ya si tukang malang adi ya si tukang sing tias ya si tukang kudu garing jagat Dewa Bathara ya jagat pangestungkara he Dewa Srani nadyan dikaya ngapa lan kepriye wong rembukan kuwi luwih becik ditata luwih dhisik yen to pancen kepengin njaluk pambiyantu kelawan panjenengan ulun supaya jeneng kita kulup Dewa Srani ngantukake wujude kanugrahan ora susah dadak ngancam ngincim marang bapakmu inggih nyuwun pangapunten
sedaya kala wau inggih awit saking seruning manah kula kepengin anggaduh kanugrahan wahyu toh jali wahyuning katentreman kala wau Rama Pukulun. Iya, nadyan dikaya ngapa lan kepriye? Ana tetembungan anak polah bapa kepradah, tak baleni. Ana tetembungan anak polah bapa kepradah. Pun Rama duwe srana, bapakmu duwe cara supaya wahyu utawa kanugrahan luwih gampang diantuke kelawan jeneng kita kulup Dewasrani. Duh Kanjeng Rama, kados pundi caranipun? Kados pundi srananipun duh Kanjeng Rama Dewasrani? Manungsa kang asring nampa kanugrahan saka dewa luwih dhisik kudu disirnakake. Tak baleni. Manungsa kang asring nampa kanugrahan utawa wahyuning jawata kuwi luwih dhisik kudu disirnakake. Kamangka saklumahing bawana sakureping ngakasa ora ana jalma ingkang kulina anggaduh wujuding wahyu utawa kanugrahan kejaba mung titah pujangkara para Pandhawa. Ora ana dalan liya supaya jeneng kita Dewasrani ngregem wujuding wahyu toh jali wahyuning katentreman kejaba mung nganggo cara Pandhawa kudu dipateni luwih dhisik. Duh Kanjeng Rama, margi kados pundi? Margi pundi ingkang paduka tempuh supados para Pandhawa sirna Kanjeng Rama? Hayo kaget pun Rama bakal salin wujud bocah bagus. Pandhita Akarya wangsit pindha gombang ngajab ing tawang susuh angin ngendi nggone susuh angin ngendi nggone miwang kaliyeng anggung jagat Dewa Bathara ya jagat Pramudita. Kanjeng Rama, lah kok menika Kanjeng Rama Pukulun manik maya salin wujud dados satunggaling pandhita? Kulup anakku Dewasrani. Ya kanthi cara mangkene. Pun Rama bapakmu Bathara Guru bakal bisa goleki lenane para Pandhawa supaya ora kawanguran dening kawula akeh. Ing ripalungguhan iki, ing ripalungguhan sak mengko negara Ngamarta bakal tak orak-arik sing dadi katentremane. Tak usah asik sing dadi kerukunane. Eling-eling abang ijo banger bacin butek beninging tumrap jagat saisine kuwi ana astane Bathara Guru ya Sang Manikmaya. Mula kang mangkono yen jeneng kita kepingin antuk wujuding kanugrahan wahyu toh jali wahyuning katentreman kudu bisa budidaya patine manungsa kang duweni hambek sinatriya. Ora ana liya muhung para Pandhawa. Pun Rama bapakmu Bathara Guru ya Sang Manikmaya kang bakal uyung-uyung anyeng kuyung sing bakal bantu nguntapke Pandhawa ana ing neraka jahanam. Aduh, ngaturaken agunging panuwun Kanjeng Rama. Pasti,
jilangenira sang nar pati lampah hira alon Mijilangan nira sang nar kinarabat badaya yuwarna nira sulahira wingit lerahan Yuang suksma mangadi linuwih muga paring pepayung mring panjenenganing sun satemah ambabar pepadang marang jagat ngamarta kadangipun kakang adiku wong gagah adiku wong santosa Bimasena barep kakangmu ana dawuh apa Mara gage diprayogakake anggonmu padha lenggah yodi pangrasa ora kurang prayoga anggonku sowan ora liwat basaku wae tampanana barep kakangku iya tak tampa gawe bombonge rasa kembar yayi nakula apa dene yayi Sadewa padha diprayogakake anggonmu sowan yodi kawula nuwun inggih Koko Prabu
pangraos boten kirang sekecok anggen kula ngabiyantara sungkem pangabekti kula mawantu-wantu mugi kunjuk sahandhap pepada paduka jengkaka Prabu Puntadewa semanten ugi kula pun sadewa sembah bekti kula mugi kunjuk duh Kaka Prabu iya cah loro wis padha ndak tampa sakwuse jeneng sira kadang-kadangku para Pandhawa padha satata lenggah ana ing Pendhapa Agung negara Ngamarta yektine wis golong geleng gilik kang dadi gegayuhan sarta panggantaning para Pandhawa anggone bakal memayu hayuning jagat Ngamarta kejaba saka kuwi yayi walien rasamu kabeh ndadekno sumurupmu Puntadewa sakadang para Pandhawa mono perangane titah ingkang tansah gandrung kelawan kerukunan para Pandhawa wiwit biyen nganti saiki gandrung kelawan tembung katentreman merga apa merga mungguhe Puntadewa ora ana gaman kang ampuh kejaba mung gaman kerukunan tuladhane contone para kusuma bangsa rumuhun senadyan mung kanthi gaman pring ingkang den lincipi nanging lamun ta nunggal niat tunggal tekad kang sarta tunggal kiblat yekti ing kono bakal awoh marang kamardikan lan kasantosan kejaba saka kuwi yayi pun kakang uga wis mangesti lan nindakake apa kang dadi dawuhing Rasuling Gusti ingkang pungkasan ingkang wose negara bakale tentrem negara bakale ayem lamun to bisa mawujud 5 perkara ya kuwi ing antarane siji ilmuning para brahmana resi kiai lan ulama kang den amalake tegese kawruh babakan kautaman kanggo srana hayuning sagung dumadi dene ndungkap angka 2 negara bakal ayem negara bakal tentrem lamun mawujud adile para pejabating praja awit keadilaning para pimpinan ingkang bakal nggawa katentremane para kawula dasih dene ndungkap kang angka 3 negara bakal ayem lan tentrem lamun mawujud sinurung pangibadahe para kawula anggone tigen mugen pangideping cipta pasrah sumarah marang purbaning Hyang Manon angka 4 negara bakale ayem kang sarta tentrem lamun kasurung patuhe para sentana lan para kawula marang paugraning agama lan pranatan hukum negara kang wis gumathuk dene ingkang pungkasan negara bakale ayem negara bakale tentrem lamun to disumbang dongane para fakir miskin lah saka pangrasaning Puntadewa yayi bab sing ndak andharake kabeh ana ngarepus ndak tindakake kanthi bener becik nanging ya gene yayi nanging ya gene pacoban ingkang animbrung negara Ngamarta ora mendha nanging malah sangsaya andadra siang pantaraning ratri pacoban silih gumanti yen miturut gagasane Yayi Werkudara pun kakang iki kudu kepiye Wejasena siang pantara ratri amung cipta pukulun tanulyan kaeksi mila katon
ingsun aku dhewe ya rumangsa bingung. Werkudara melu prihatin yen gagas kahanane negara Ngamarta mbarep kakangku. Durung maneh kahanan negara Ngamarta kang kebak ing Ruhara. Kahanan negara Ngamarta kang kebak ing bebendu, kebak ing bencana. Gunung jebluk mahanani panangising para kawula dasih. Banjir bandang glandang nyawani wong pirang-pirang. Lindu prakempa mahanani lange nyawa. Ora mung kuwi. Sapirangan cilik ingkang dumadi saka para nom-noman wis tetel sing dadi tata kramane. Ora gelem ngajeni marang pangarsa praja para pejabating negara ketitik. Ora wigih areringa lamun ta ratu mutusake apa wae ora cocok karo kekarepane. Banjur para kawula nindakake unjuk rasa saben dina wis budaya ana kutha negara Ngamarta. Kamangka kalamun dumadi unjuk rasa ora wurunga sing dadaki ya mung Werkudara merga aku dadi manggalaning senopati. Gelem ora gelem Werkudara dibenturake karo kawula dasih. Mongko nyatane kewajibane Werkudara kuwi ngayomi mring para kawula ning ya gene malah bengkerengan dhewe karo para kawulane. Nanging yen Werkudara mung meneng wae, ora gelem ngreksa kayuwananing negara, ora ngreksa marang kawibawane ratu, tegese aku dadi senopati kang ora bisa netepi marang kewajiban. Nanging yen aku kon rejang lan nyiksa marang para kawula kang padha unjuk rasa, lirih kabeh mau cengkah kelawan batinku, maknane uripe Werkudara malih ora kanggo ngayomi para kawula, nanging malah kanggo ngidak marang para kawula dasih. Yen ana lakon kang kaya mangkene iki njur kepiye? Aku ndok kon sabar ngadepi para kawula dasih, nanging nyatane wong sabar kabeh kuwi ana watese. Yen tembunge para kawula sing bengak-bengok tansah nyacat marang pamarentah negara Ngamarta babar pisan ora tak gagas. Ning yen tumindake wis milar saka pernatan, ngrusak wewangunan, ngobong papan sing dadi kebutuhaning para bebrayan agung, mongko ora mung awan ning kepara nganti tengah wengi liyane padha netepi pangibadah parandene anane mung bandem-bandeman. Aku dadi prajurit yen kaya mangkene iki matiku ora merga mati ana madyaning palagan, nanging matine Werkudara ya merga saka bingunging rasaku nggagas negaraku sing kaya mangkene kahanane barep kakangku. Permara reh mangasa omya ngambrengeng kadhe karonaning kaswahasih ring marga Hamalagung.
ore sang kandha mastrat maca leng-leng lalu manguk ladi Surya mangrangsang wayah Surya mangrangsang wayah Umya samara wayahanto Kawula nuwun sewu Koko Prabu kalilan ingkang rayi kula pun nakula nderek munjuk atur iya Yayi nakula mara coba matura kang kanthi trawaca Duh Koko Prabu malah kahanan ingkang kagelar ing negari Ngamarta menika mujudaken tandha-tandha bilih Gusti ingkang Maha Kuwasa menika tresna dhateng para warga ing negari Ngamarta awit menapa awet caranipun pangeran nresnani dhateng umatipun niku boten kok malah para warga gong ing Ngamarta menika dipun paringi kabagyan lan kamulyan nanging malah rinten pantaraning dalu tansah pinaringan wujudipun pacoban mongko tumrapipun para sentana praja tumrapipun para sentana praja menika anggadhahi tanggung jawab ingkang boten enteng tumrap katentremaning para kawula dasih nanging kula pitados nanging nakula percaya menawi Pandhawa tansah tetunggalan nyawiji gumolong ingkang dados tekadipun ora mung mikolehake diri pribadi ning darmaning urip namung kagem kasramakaken dumateng para kawula dasih tartamtu pangeran badhe ngayomi dumateng kawontenanipun para warga gong ing negari Ngamarta mliginipun kahananipun para Pandhawa duh Koko Prabu nakula nanging kahanan ingkang kisruh suwasana ingkang gidhuh kaya mangkene kok ya barengi kadangmu panengah Pandhawa kasatriyan Madukara Si Arjuna wis lunga pirang-pirang wulan tanpa ana kabare kamangka si Janaka kuwi Pandhawa ingkang angka 3 kang dadi simbole rasa manunggal lan tetunggalan ya mung si Janaka kang pinter ngrukunake para bebrayan nunggal cipta, nunggal sedya, nunggal negara kanthi lambaran ya kuwi budayane. Ibarate wong mlaku sikilku wis ilang sisih. Lamun to Janaka murca tanpa ana kabare kaya mangkene iki Yayi. Leng-lenging driya mangu-mangu mangun gong kanduhan rimang lir-lena tanpa kehanin ing lir-lena tanpa kanin ong yen tantu lusa yen tantu lusa mengko sang Dyahutama Lagya eca kang nedeng wawan pangandikan kasaru geger ing Jawi ana sawijining brahmana kang anyar katon betrek-betrek minggah wonten ing Stinggil negari Ngamarta prabanira sang brahmana gawe cingak ingkang samya mulat lagi cawawan sabda ora kang sumewa gegering pananggilan
kathah samyana arta wonten kirata mata ong ong Pandhita karya wangsit pindha kumbang ngajabing kawang susu ngengin ngendi nggone Hanjarah kang puspita harum asiliring samirana mri Sekar kadung ngas gandanya maweh raras rehenaning driya Amit pasang kaliman tabik pisawananku sinabeta ing ila duni dumawaing tawang towang aja ndadekake
runti ing penggalihmu aku kang sowan ana pendopo agung negara Ngamarta kene sinuwun. Iya ya Panemban, anggonmu prapta yekti mahanane padanging rasa. Anggonku tansah kegubel ing rasa sungkawa prasasat lumaku ing wanci pangklong kepapak ing obor sewu. Marga dayane para brahmana ingkang rina wengine tansah puji adikir mantra rahayu yekti bakal anjurung Ngamarta tumuju ing karahayon. Nora liwat diprayogakake anggonmu pinarak lenggah Panemban. Matur nuwun Sang Prabu. Ndak kira kaya ora kurang prayoga anggonku seba lan aja ndadekake gerahing penggalih krana aku ora bisa basa karo kowe. Ditepungake wae aku Pandhita Kleyang Kabur Kanginan. Dene peparapku Begawan Kilat Buwana. Kilat Buwana pancen bener kapara nyata. Lah banjur wigatine Panemban Begawan Kilat Buwana kesdurawuh ana ing pendopo negara Ngamarta. Ngene Sang Prabu, yektine waleh-waleh apa? Aku sowan ana setinggil negara Ngendraprasta kene iki makili perangan para brahmana, para pandhita, para kiai alim ulama ingkang mapan ana ing negara Ngamarta. Ingkang dina sakmengko lagi mrehatinake kahanan ingkang gumelar ana ing negaramu Ngamarta kene. Maknane kepiye Panemban? Nuwun sewu. Para brahmana ingkang sarta para kiai ingkang mapan ana ing negara Ngamarta kene iki gumun setaun jembleng serendeng. Kenang apa kok paugeran utawa dasar kang diugemi dening para Pandhawa, dasar negara sing dipercaya karo para Pandhawa kang mapan ana ing negara Ngamarta kene kok ora nganggo paugerane agama suci. Nanging malah gondelan karo sing jenenge jimat jamus Kalimasada. Kuwi dosa gedhe lho sinuwun. Kuwi dosa gedhe. Sabanjure angka 2 sing diprihatinake karo para brahmana kang mapan ana ing negara Ngamarta angka 2 ya kuwi kenang apa? Kenang apa wong Ngamarta kuwi kok tansah nindakake adat lan budaya. Kayata sadranan, wilujengan utawa slametan, genduren lan merti dusun. Kamangka wis cetha ngeglo kang tanpa warana, kuwi kabeh ora ana tuntunane tumrap agama. Agama kuwi wis nemtokake tata cara lan cacakane wong ibadah. Ning kenang apa? Kenang apa wong-wong kang mapan negara Ngamarta kok gawe tatanan dhewe? Mula Sang Prabu, mumpung durung kedlarung-dlarung ayo tak kanthi para Pandhawa lan para kawula ing negara Ngamarta wiwit dina iki padha mertobat. Mertobat bebarengan ing pamrih bumi Ngamarta bisa ayem-ayem tentrem, wakasane manggih rahayu. Dene carane mertobat ya kuwi ing antarane siji, adat lan budaya kudu diilangi saka bumi Ngamarta. Kuwi angka 1. Angka 2, kabeh pusaka kraton negara Ngamarta kudu dilarung sajroning segara. Dene ingkang angka 3, wiwit dina iki negara Ngamarta kene aja nganggo paugeran utawa dasar Kalimasada, ning kudu ada dasar utawa awewaton agama suci. Yen Pandhawa gelem manut kelawan apa sing dadi ature Begawan Kilat Buwana, nganti kapan wae aku bakal nyengkuyung Prabu Puntadewa anggone dadi ratu mapan ana negara Ngamarta kene.
Rama wang kumta kumpul patang gedhe sayang gongkara Gadanira mubat melabit wah panemban Begawan Kilat Buwana iki Raden Bimasena ya Raden Werkodara syukur yen kowe wis weruh karo aku kok mingset sing dadi lungguhmu gene ya panemban Begawan Kilat Buwana dina iki tak jaluk kowe aja mbebidung rasane mbarep kakangku merga Ratu Ngamarta dina iki lagi giduh sing dadi rasane merga ilange si Janaka kang tanpa bebuyan ilange Janaka kuwi merga Ngamarta kene hawane wis sumuk Ngamarta kene hawane wis panas krana Pandhawa ora bener anggone nindakake pangibadah ora bener anggone nuntun marang kawula supaya ngugemi syariate pangeran malah padha nyembah-nyembah wujute jimat jamus Kalimasada sing wis nyata tabrakan karo ajaran agama iya dadi cekak cukupe dina iki para Pandhawa ndok kongkon supaya nglarung wujude jimat jamus Kalimasada. Manuta karo aku. Dina iki uga Kalimasada wenehna karo aku. Tak larunge ana sajroning segara. Cangkemmu meneng luwih dhisik. Ndadekno sumurupmu Panembahan. Kalimasada jimat jamus Kalimasada biyen dituku nganggo prihatin dituku sarana laku dituku sarana sesirih sak piturute aku njaluk kanthi banget reganana Kalimasada sithik wae karepmu piye Raden yen pancen Kalimasada ndok kon nglarung aja mbarep kakangku Puntadewa sing ndok kon nglarung nanging sing larung Kalimasada kudu kowe dhewe ya yen pancen kaya mangkono wenehno aku ndi Kalimasada tak jaluke tak larunge ana segara aja mbok jaluk ning Kalimasada kudu ndok tuku pira ajine pira regane Kalimasada bakal tak bayar kenceng ora utang ora semaya babakan regane Kalimasada pira aja rembukan ning kene saru yen disawang wong pirang-pirang nanging aku njaluk paseksen piye murid-muridmu sing sekti murid-muridmu sing pilih tanding sajroning ayuda murid-muridmu kudu samapta ing gati sawega ing diri jangkep sak gegamane lho paseksen kok dadak ngejak utawa nganti murid-muridku kabeh gelem ora gelem syarate yo nggur kuwi kenang apa nyang-nyangan regane utawa ajine Kalimasada kok ora ning kene wae engko aku ora iso njupuk bathi Kalimasada ki jek dibatheni elahane ya yen pancen kaya mangkono besok kapan titi wancine ora usah dadak ngenteni sesuk-sesuk dina iki wancine bedhuk tengange aku bakal methuki kowe sak murid-muridmu ya yen pancen kaya mengkono tegese Werkudara wis tinarbuka sing dadi rasane ngerti karo bebener pono ing kautaman lan sumurup ing reh Panembah Jati yen pancen kaya mengkono sinuwun Puntadewa aku bakale nyuwun pamit aku bakal ngenteni ana ing tapel wates negara Ngamarta kang sarta nganti para murid-muridku kabeh iya Panembahan aja ninggal duga lan prayoga Raden Werkudara Raden Bimasena aku njaluk pamit ya Raden ya Panembahan muga-muga lepaso paranmu jembaro kuburmu
Aku njaluk pamit Sang Prabu Puntadewa. Iya, sing ati-ati Panembahan.